Kampus. Ini. Duh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Iki layang-layang. Motif apa iki, Rek? Wih, iki motif apa iki? Ramati-mati. Udah lah iki aku peh, Jan. Parameter Mas, layane. Lho, kok ora ngukur iki peh. Iki bakul piye to layangan iki? Penting duwe. Oh, penting duwe. Digital go cimi dingin iki piye? Tapi duwe tek nih. Anune yo. Iya, sekarang. Tes perdana lur. Ganti sendaran dhuwur jerene mau. Wah, penangane teko kayu iki. Maru gombong. Iki ngetok dhewe apa tuku iki, Kang? Oh, tolong. Oh, tersangka. Kurang usah ngomong. Darane Komika. Wis tak sebut dhewe 3 meter setengah. Layane 3 meter. Bener ya? Ngene wis. Tes perdana lur. Nganu lumba-lumba kae. Oh, ganti layang lumba-lumba ndek iki. Iki potongan iki. Bener tak? Ya. Ini cara menali tali goci ben ra ucul. Tangga dhewe lur. Iki tangga dhewe rung tau ke syuting, tak syutinge. Yang ini ngala lur. Joko susu lur. Apa? Perdana lur. Penerbangan perdana lur. Persiapan perdana lur, angine rada entek. Oke, langsung ke kono lur. Oke lur, ini korban layangan lur, lho jadi kayu kabeh iki lur. Penerbangan perdana. Wah, adoe lek dulu. Iki tangine entek kok. Pembak gorjoan lur. Wah. Ini daerah Kedung Rejo, perbatasan Kedung Rejo lur. Sik lur, sik lur, sik lur. Perdana lur. Langsung terbang lur. Angin aduh, anginnya mampu melur. Ini entek. Tak ada angin lur.
akhirnya turun layangannya, Dulur. Terima kasih ya, Dulur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.